sedaya. Tasih sak menika niku. Wah, menika. Menika wadya kula saking boto sarewet sampun mundur sedaya saking matur karo wicet. Iya. Aku ora sing matur. Kowe tuwa. Tenang dong. Tenang tuwa kowe tuwa. Niku wau purwane wadya bola saking boto sarebat niku sampun mundur sedaya Gusti. Nanging samenika wonten napa niku jenenge anu apa kae? Anu madane anu apa kae? Apa kuwi jenenge apa? Kawan. Pegawan jenenge pegawan tong sancong maju wah kula dibu kareng dibu panas rasane wae wah opo kaya ngono Sundara nek boten percaya manggo iki wah tak bukteni matur sunuwun, matur Gusti kula, Ndara Werkudara nika wau kathah Purwadi kula. Wah, Petro. Sing maju sapa? Nika wau wonten begawan tong sancong. Wah, kaya apa? Begawane jajal lampu teke. Oh, lajeng kere. Munggah plintang sirah. Yo. Ndara Werkudara ngatos apa Ndara Werkudara? Katemu padha arahan becik besok mendemo baris kangsan nyoto wah edian wadya bola boto sarembak ubar manut ora sama kaya Werkudara sing maju ning Mabaratan ya. Lamun aku ora laku culika ora bakal bisa hoyong Semar Badranaya. Werkudara tampan ana senjataku. Ya ngono senjata. Prabu Jayalengkara ingkang awujud Warastra. Ingkang sinebat Kyai Guntur Geni dayanipun saged
ngasataken segara ngajurken gunung menawi badhe katamaken dhateng satriya datan mokal bisa wal raganipun mangkono cipta rengganira Prabu Jayalengka Werkudara tampanono senjataku Werkudara Wah, mutar kowe Werkudara mutar kowe. Wah, Jayalengka kowe ngaku jureka. Lamun kowe watak satriya ayo waluyakna Werkudara ayo jandel karo Werkudara. Wah, kok ngus Wadya Bala boto sarembang. Werkudara cemplungke kowe pakunjaran. Yo. Prabu Puntadewa iki kang nglumpukne ngarepanku. Muning desa ora. Kula nyuwun pangapunten awit ngajeng kula mboten mangertos. Pranyata kasekten manduka. Saya kilinuwe. Wah, yen ngono kowe nung kula manut to. Bakal tak lebokke ning pakunjaran. Wadya Bala. Prabu Puntadewa lebokke ning pakunjaran. Yo. Ayo,